nyawiji kumolong dampyak-dampyakku bregut lampahe. Narung wapya watang gade ku melareng beke sora eku moro Puji Hastuti, wiwah Puji Hastu, koro kunjuk karsani gusting kang kakaryo luko. Rahayu dodonis kolomuitan sasumon doheng jiwang kohantiko satoyo, sakuking penengah Sutrisno dalasan kawulo. Meruakani hatur sautawis ponotamu Sutrisno kandik parangaturakan wawasan bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrohbilngalamin nastangin wala umuri dunia waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'd. Dun sanggiyo para pundhen para sesepuh pidi sepuh ingkang ganggung mestuti dumateng pepenyan ing kautamben ugi ingkang sampun kepareng hanampi wahyuning kasutapan. Kacehna ing ngri kalenggan siang tiga hati ka sami kang pantes kinariya dados tu ing kawruh sumbering pituduh tumraping para mudha minggahing para kawula dasih ing tansah pinundi saha kinabekten. Pro halim purung lome kang rinten kalawan dalutan sah sumanding kitab suci wahining ilahi minung kepan untuk kiblating panembah jati hengketan sah luring budi pro priagung darahing nokoro sarjono suru janing budi permamban pambating projo satrianing negari song-song agung yang waladan dukuh dampit kelurahan Kalimati kecamatan Juwangi Kabupaten Boyolali kang satu kinormatan sanggyo poro rawuh kakung semono putri kang dahat kalinggo merodhaning agrami ngaturakan sugeng siang sugeng pinanggian sawetawis lumantar pisunanipun pamaterining budaya keluarga ageng campur sari sahita ingkang mijil saking laladan dukuh ndampit Kalimati Juwangi Boyolali
Siang berikut sawetawis kepareng undi dawuh tinimbalan saking paring sang tomengku gati pepunden kawula bapa padha ibu parjiem gotrah kluwungso hanggenya kepareng ngadani hadicara ini sudan tali darmo dawuh panggihing putra ponang pringanten sarimbit kusumaning ayu Erlin Nur Aisyah ingkang dawuh kalian sangat bagus Abdul Jalil Asyari tanoyo jalu bapa Sujatno ibu Siti Khomsiah engkang mijil saking dusun Bulu Kelurahan Belor Kecamatan Ngaringan Kabupaten Grobogan. Para tamu sutrisno sesarengan kalian awit si Rintel Audio Sound System saking Munggur Randong Boyolali ugi kasengkuyung live streaming engkang lenggan siang punika di Jaya Production saking laladan Pulau Kulon Purwodadi sowan ngabiyantur kadang-kadang sahita campur saringan di jemenengipun Triworo Widowati ingkang sampun sato telenggah sawetawis ing sasana palenggahan nedhi ngabiyantur sowan para kadang widowati sanjuga mboko sawiji gelir gumantos tumujing sasana pangliwur penggalih wonten Mbak Fleksi saking Juwangi perwaka kepareng jemeneng monggo ya ca aye. Sampunipun Mbak Fleksi sowan kadang widowati kang angka kalih mijil saking bumi Sukowati Seragen saking Sumber Lawang diajeng Diah Katri monggo. Sembah nuwun yayine Jeger kaya jaran Australia. Nang kene ku to Mbah Suto. Wah di Sawang niku ketok le. Penak pun ngeten. Penak apa nih, Mas? Nek jaran ki penak apa nih? Nek jaran ki penak tumpakane. Lho ngono. Berarti kowe penak tumpakan ngono. Oh, empo. Engko ya. Nek nak perjalanan ki malah piye? Anu lho, aku kalah karo jaran. Piye? Lah iya to, wong jaran ki nggawa sepatu. Nggawa sepatu. Nggawa kacamata. Kacamata. Mlayu turu dalan rapopo. Heeh, Mas. Kowe wani? Dak. Lah iya to. Fitri Amalika, kadang kula saking Wonosegoro kepareng jumeneng sawetawis sinartan kedatan sahita ya. Jangkep Triworo Widowati ngabiyantara ing sangsara panglipur penggalih para tamu sutrisno nyuwun jagong pangaksama namung sebatas kula ingkang kepareng hamandu kadang-kadang sahita campur sari sowan wani dawuh tinimbalan saking keluarga ageng bapa padha silan ibu kula pun sora dogol wingking saking laladan Karanggedhe Baya Lali aturaken pambuka inggal katuraken sedaya para tamu sutrisno sugeng lelegan sugeng amirsani kanthi marjokaning penggalih. Pambuka keluarga ageng campur sari sahita Indonesia. Thank you.
para tamu keluarga ageng campur sari sahita kakuanipun rokok masan. Katon ayu. Saiki wis katon kita elak di bobot. Bosi yang duwe kok. Siapa? Lek rukun Santoso iki nggone sapa? Nggone Santoso. Oh. Lek rumang sam. Nggone Santoso. Isu. Aku ora tau dijak toprakan to. Rajak oh, boros kok. Oh, aku dadi tukang. Boros. Aku dadi tukang keprok ya tau lho aku. Masa? Sing di tukang dikeprok ngene. Tukang sing dikeprok. Ora aku ngeprok tukang kendang. Enjing, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enjing, ngaturaken wilujeng siang kagem para rawuh saha sukulengga ingkang sekeca. Sugeng pepanggihan kawula sak bolyo, Mas. Heeh. Sampun sami sahita. Saking tlatah Jogja. Yeah. Tebih sanget menika nggih. Jogja, jujuk saja. Jujuk saja. Parang dipimpin tesih anu, bose Cina. Kok bahasa Cina? Ya, Cina, Cina alas, Cina David lah. Bahasa Cina lah. Bocahnya kok Cina ngono? Neng sayangnya matanya ombo. Nah iya kok. Kaya rajumbuh karo omong ambo. Neng saking putihnya kaya Cina ngono lho mas. Cina kemripatnya sipit kok. Ya rapopo yang kino Cina Jawa lho. Kino ini Dawud ini imbalan saking keluarga ageng Bapak Podo sak keluarga. Bapak Sami? Bapak, Bapak siapa? Podo. Lah iya. Oh iya sami ya. Iki piye to Mas? Jeneng ki aja dibasakake. Lah gak entuk. Gak entuk. Dewe-dewe kok ya. Walah Pak Podo kok iso Pak Sami kuwi. Lah Podo ki ora sami. Iya ning kan ya ora entuk di mboten asa-asa. Ora entuk dikramakake. Nggih. Ika dicara panggih temanten nok. Kang putra punang piringanten Sarimbit, Mbak Erlin Nur Aisyah kalian Mas Abdul Jalil Asari. Menika putranipun Bapak Sujatno saking Laladan Bulu ngendi iki Belor nggih Belor Kecamatan Ngaringan Kabupaten Grobogan. Oh nggih nderek ditunggu Kang Mas temanten kekalih Mas Abdul sekalian Mbak Erlin mugi-mugi dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lan enggal-enggal pikantuk momongan. Amin Allahumma. Putra-putri saleh lan saleh. Pancen kok nok sing jenenge jodho pesti lan pati wis kine udrat saking ngersaning Gusti Pangeran. Contone jodhone manten antarane Juwangi Boyolali kok karo Grobogan 3 jam lho kene kono ki teko Kecamatan Ngaringan kuwi. Gusti Allah mergane wis ngendika nggon surat Arum. Pripun Mas? Ngendikanipun Mbah Modin ayat ayate selikur nggih Mbah nggih. Rakeh men selikur lek lek. Rakehan. Kuwi nggon wong nikahan oh, kuwi lho maksude ki ayate selikur. Kuwine nek ora kleru ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Wa min أزواجاً لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة الله إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون Jumbuhake, iki tanggapan campur sari karo ngiras-ngiras pengajian. Aku mau kan orang nggo kudung, Mas. Dadi nggawa taplak gak popo ya, Mas. Lah ya ora popo. Lah aku engko nek kobong piye? Lah aku mau kan kira aku nek kobong. Lah gak abang ngono mau. Lah ya nje. Sampun Mas, tegesin pripun? Ya iso gelar kudu iso gulung. Iso gelar kudu ngerti artine no. Nggih. Salah siji tandha kekuasaane Gusti Allah. Wis diciptake marang sira kabeh kanthi berjodoh-jodohan antarane wanita lan pria supayane urip sira kabeh padha ayem lan tentrem
kaya mangkono kuwi tumrape wong sing padha gelem mikir redek. Pada rek nganggo ndek barang. Loh, wong aji iki kudu ngerti kol-kolae. Oh, ngono. Tibane iki idhar jelas. Iya. Iklab mlebu ning mem. Heeh, Mas. Ifa dengung. Heeh. Kudu ngerti. Nek jenengan nganggo ndek, ngono ya, Mas. Nek beda karo Santoso. Santoso. Nganggone idak. Lah bahasane iki. Lah ya, macane beda lho, Mas. Mugi-mugi ayam tentrem sakinah mawaddah warahmah pengantenipun, Bapak Ibu sedaya paringi sehat kewarasan nggih. Amin. Alhamdulillah pupundhan-pundhan kula sedaya wonten mriki kados dene wonten Mbah Suto paringi sehat nggih, Mbah. Amin, Allahumma amin. Okay. Mbah Jasmine Pondok ler mriku paringi kenal sehat. Kenal kabeh ya, Mas. Apalagi karo Mbah Jasmine karo Mbah Nardi Nggol kuwi ya biasa. Okay. Nardi kok nggol ngiye ta? Lah ya wong kondange ngono kok. Ngono. Mbah Badi kuwi juragane sembako. Nggih. Kuwi ya wis kulino. Pokoke ning sing anu ngarep-ngarep iki pelangganku kabeh lho, Mas. Pelanggan tuwa kabeh lho. Mbah Nir kuwi garwane Mbah Badi wis kulino, mak ening barang kuwi bakule gedang kuwi ya wis kulino kok aku kok ya. Kowe rek biasane ya dol gedang to, Mas? Ora, aku ngerti wong mergo enek cathetane ning kene iki dadi. Lah biasane jenengan sing nyetori gedange to? Gedang siji didol. Gedangku tak wet ben medhok kok. Ayo nyanyi. Nggih. Heeh. Dereng wonten pamundutan. Durung ana. Aturan ingkang mat-matan kemawon Kang Mas. Nenem. Oh. Mangga. Apa ki mat-matane? Kula manut panjenengan. Anut sing mburi ra. Ya. Singkat mawon nggih. Oh, sinom ta. Nggih, durasi mengke Jumatan. Heeh. Mboten kados jenengan Jumatan kok ning gereja. Sopo? Kowe? Aku kae gur nglumpukke sandal kok ning gereja ku. Garwane Kakang. Nggih. Mboten garwane panjenengan Kang Mas. Garwane sapa? Garwane wong akeh. Jaluk apa wae bakal tak turuti wong ayu, bakune aja jaluk menungso sing ora doyan. Ya. Mboten Kang Mas. Kula amung setunggal Kang Mas. Apa sing dadi panyuwun? Nyuwun permata Kang Mas. Jaluk permata, inten, inten permata. Mboten Kang Mas. Lah jaluk apa? Jaluk permatamu. Oh, jaluk permataku. Ya, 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 ya. Iya toh, sembrono lho. Oh, jaluk permataku. Ya bener kok ora? Nek permata tapi sing nganu sing arani rengge lho. Angko teko mata. Iya. Aku duwene iki akeh iki no. Akeh. Iki jenenge akeh apa, Mas? Iki akeh Tunggal Rama. Tunggal Rama. Nek sing siji? Iki akeh Tumuli. Tumuli. Tumuli kuwi watu sing nemu ning kali. Oh iya. Nek sing tengen, Mas. Tunggal Rama iki mu to? Heeh. Tunggal Rama iki watu siji dipara dadi limo. Oh ngono, Cek. Ha iya, iki Pak iki kanggone Mbah Darsono barang kae kok. Unggale. Ya. Wah, Oh,
Wong Ayu fleksi. Dalam Kang Mas. Imbang ono katresnane pun Kakang Wong Ayu. Boten Kang Mas. Kowe njaluk apa omahmu sing rung dadi ngarep tak pasangane munyuk ngombe. Boten. Kula pengen ingon-ingon mawon. Lah munyuk ngombe ngerti apa ora? Apa? Munyuk kuwi nek basa Indonesiane apa? Munyuk kera. Kera. Ngombe mi. Tak pasangi keramik omahmu. Boten Kang Mas. Kula pengene sing ingon-ingon mawon sing saged ingon. Contone kaya apa Wong Ayu? Manuk sing iso ngidu Kang Mas. Manuk sing iso ngidu ra trimo. Ngidu Wong Ayu. Diwon Mas. Malah enek sing iso nyemprot barang. Nyemprot e wernane napa Mas? Ya garek oline iki oli samping apa oli bekas. Lah aku ki seneng manuk lho Mas. Wong kok ya terus dicetake teko ndi-ndi lho. Mesano sing ngendang. Aku kan senenge tuduh poin ngono lho. Sing ngendang jek bocah kono iki jek taman. Jek taman kanak-kanak kowe. Ono senenge bocah-bocah kok. Kanak-kanak rumah sammu iso nganaki ne. Iya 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 iya. Ayo bacetake Wong Ayu. Apa ning sor kali saiki hotel akeh kok turut kali iki kok padake jaman biyen ning hotel ki nek ning kota nek ning kene ning alas kok ning hotel lho ha ning karang gedhe dilit kok kaya yo suwe pun selak ra betah to nok ngejak ning kretek iki kaya aku kok sanggon-gon to Mas sanggon-gon iso mesti ya kadare yo padha ngidune kok ndak golek nggon beres olena ning kare yo rasane to nok jane sing duwe bojo nanging pira Mas? Aja loro. Aja loro, cukup aku ki kaya aku ki lho Mas saged go conto. Siji. Nek go tak ganti. Lho, ya sing penting kan siji. Siji ra penak pegat, kok golek ne, siji ra penak pegat. Ngono lho Mas. Lho wanita memecah rekor itu adalah saya. Oke. Kamu pria memecah rekor tidak? Nah, aku jelas tres nek, aku. Nek tres apa jenenge? Terima sak kondangmu itu Mas, cek kondang aku. Sopo? Kok iso ngarani kowe kondang ki saka ngendi to? Lho, kondang no. Kondangmu ki sing lho memecah rekor mau lho. Lah kowe wis dadi wong lanang sunat pisan memecah rekor ora? Wis siji ora mbok entekno. Aku pindho. Lah iso. Pindho sing siji ra cetro. Ya to Mas. Oh siji ora wani mbok kondang no. Kecepit lerek. Lah iso to Mas. Nak kondangmu karo pentingmu ki apa enek permasalah ra iso ngidu kok piye? Ana permasalahan ra iso ngidu opo piye? Kerane karaten kok. Kowe iki nak gur ngomong penting karo kondange jek kondang karo penting aku. Masa? Cila. Sing kagungan kersa, Pak sapa mau Pak Podo? Pak Sami. Pak Podo ki ngenekke acara kaya ngene iki tanpa aku ra iso mlaku. Lho, kok saged lho? Lho iya. Jenengku sapa?
surat. Nek ora enek surat ijine ora iso kandhane. Oh, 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 oh. Berarti nggih, berarti nek wong mati nek ora enek jenengan ya mboten saged nggih. Nek wong mati arep mati nek mboten enten jenengan ya mboten saged. Nek mati ya mati karepe dhewe apa ya arep ijin wong mati ora ono. Lah jenengan jare surat. Lah yo nek wong mati apa dadak nganggo tanda tangan kula ajeng mati nyuwun tanda tangan kali stempel pun yo ora. Lah surat kematiane mbok gowo. Kuwi mengko. Kira nek mbok gawa sisan ngono lho. Lah apa lek ndang pengen apa piye rong. Aku gak kesusu nek ape mbok disiki gak apa-apa, Mas. Pokok krembok pati senengane. Manuk jek enak lho. Wilo manuk sing ning dhuwur wilo nek dibakar jek enak ngono lho koso. Aku nek arep bukan karo kowe sing mau anu apa ki bahas mesti nggon babakan manuk kok. Lah itu yang mengandung protein kok ya. Lah lah lah. Hamang Mapre sing pondo prihatin sangat soeso aja mepet mepet yo nah ae ae ingat Muhammad.
matur sembah nuwun paripurna menggah lelakon pepeling. Terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Jaya Production.
bukanlah, bukan aku mengingkari apa yang harus terjadi, tetapi ku mohon kuatkan, kuatkanlah. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia, sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Terima kasih, semoga berkenan kembali kepada Kang Mas Jogol. Keluar bagian Sahita campur sari AWC audio tinggal gahan siang mereka atrakan Pak Lipur Sautawis sesuai kamu kembali. Pak eleng eleng apa selikamu sing wingi katam Orang
Ramu Sutrisno. Aku nih
dulur terus nyambut gawe. Thank you.
Jaya Production. Nah, itu contoh yang baik, yang bagus, bertanggung jawab.
jawab itu seperti itu. Lah nak iku bener-bener kakek, lah nak jenengan kakek aneh tenan iki. Lho wong sing tuwa wae lho gelem gletak. Ngono. Oh, ya lah sing waras ngalah, Mbah. Iya. Ngangke. Sing waras ngalah. Lah kok duber kok. Gembes. Wis wes wes Tyler tenan iku so. Gemes. Mula pandemene fleksi iki pirang-pirang. Ora gur sing nom-nom, sing sepuh-sepuh barang. Mah, aku ora pe manut kowe. Neng yo hebat tenan kowe. Aku gumun. Biasane iki nek tuwa iki metune cepet iki wangel erap. Jane jamune opo? Neng yo hebat tenan, Frek. Apa? Pandemenmu, fanmu iki dari kecil. Yang muda-muda sampai gerang. Sing sepuh-sepuh, ngasih leluhur-leluhur iki jek dadi pandemenmu. Iya, Mas. Parian. Parian, Mbah. Isora Parian. Parian. Nyanyi. Ayo koyo awakmu bae, awakmu. Ngisara metu. Ana iwake Mbah Suto. Mbah Suto rambayar ijol kewae. Jenenge wong sujud. Oh ngono. Oh gak lho Mas, iku jengking ora sujud wong raine madhep rono kok. Deh, kersane niki nak jengking kersane gletak, Mbah. Monggo Mbah gletak itu, Mbah. Iya, Mbah. Wes ben jarke, Mbah setane jarke ning ngene. Gletak, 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 Mbah. Mbah, Mbah. Mbah, Mbah. Mbah. Nak lo penak ngeten iki, Mbah. Lah kok gur ning pinggire ya meneh nang dhuwe. Kupengku malah dimut. Mbah, Mbah Joto. Jenengan kok ndanu terus nyuwun mi iki lho, Mbah. Ora njaluk mi. Wong sing nom-nom mawon mboten kok. Lon, kersanipun, kersane semapun Mbah Suto. Pripun? Niki diteruskan apa ngentosi ni? Ha piye? Ya Allah. Ayo dikabarke karo keluargane kira-kira piye. Kabarke piye to, Mas? Lah diteruske apa ora? Ngono, ya Allah. Burung, turuse. Ya Allah, iki jane apa nganu ya, Mas? Sawanan apa piye? Tak raupi dalane sik apa piye iki? Aja. Piye? Aku mau bar tuku roti tawar ngono kok arek ngraupi. Ayo, ayo. Alatuna. Ya eton mas-mas. Burung, burung. Hei. Turun sik. Turun sik. Wah, turun sik burung bar kok. Piye kok mau parekane piye aku. Matune penak mbayare getun. Arom Terima kasih.
Thank you.
selalu. Yo. Terima kasih. Oke, Pak Nuwun banget. Matur sembah nuwun nggih. Indonesia terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Indonesia ada Sunda, ada Sunda, ada Jawa, ada Jawa. Walaupun berbeda.
hebat, Pak Bati hebat. Tepuk tangan untuk Pak Bati, penonton semuanya, hebat, hebat, hebat. Asik. Thank you.
datang padamu, senyumlah. Bersama dengan Sahita Indonesia Wasik. Warung bersama dengan Sahita Music AWJ Jaya Production. We'll be right back.
lagu sampun, monggo kalajengaken. Dia Katri baru bersama dengan Sahita Nusantara. MC gantengnya Boyolali, Abang Surat Dogol, Bintoko Asmo.
Bas, terima kasih. Sembah nuwun sanget kami gatosanipun kepareng derek maharegya sareng kata-kata Saita. Sia sarengan Sahita campur sari ini Indonesia AWC Audio sapa sing mandikani tak jujut inisial B B wah iki anak gue anak bose pulung mangga lebokke tototon sajroning ati hehe What?
Yang masukin Pak Rete atau saya? Saya yang masukin ya. Oke, nanti keluarin bareng ya. Oke. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
kok nanu. Sembah nuwun sanget, Pak. Thank you.
mau dikei mamping piro mas? Kan gani ke Pak Podo ke biayi nih mas. Orang hitungan no. Elok tenan ya mas. Aku mau ki wis madang pengen telu lho mas. Iki wis ditok ke meneh gila yo. Wis diniati tenan anggone ngadane tasakuran pulau kramane Kang Putra. Nah iya mas. Terus dirantam kan biyen. Jadi orang wedi nak ngasih orang bati. Sing penting kelakon. Aku sampai gagal diet lho mbak. Lah iya. Sampai apa? Gagal diet aku. Gagal diet. Sampai diet tau mas ya Allah. Mas Leni kok arep diet. Ojo diet. Bentino kok nak guru ngempoi. Iya tak kaya. Kan leren mangan. Ojo. Raisa kok. Digedekin lah wahai mas. Ayo. Kebariki lintangan semoro disik saking ingkang amangku gati. Mangga. Pacane kaya gati. Baik hati, dia, Ratri.
We dream.
Lampu jalan menyewa langkahku,
lagunya Bungisan Rindu sudah terlalu hadir. Flexi, Mas Nganten sama Mbak Nganten berapat. Ayo, asik. Karo bapak ini, karo bapak. Naik sih. Subabar bersama Sahita Indonesia. Awas, awas yo. Erlin. Baik hati. Masa.
Dita. ABC kembali padamu, oh, kasih, setelah lama kau
aku menanti, menanti memadu kasih. Penuh rasanya rindu di hati. Oh, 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 oh jangan terkira rindu segala galanya. Oh, jangan terkira rindu segala kalanya. Sebuah tebak akhir sebuah cerita sebagai penutup jumpa al-artisnya Sahita Indonesia. Nanti dilanjut ibu-ibu ya dengan payung hitamnya persiapan untuk hadir di sini ibu-ibu PKK di Dapit. Oke. Okay. Wasik. Sejujurnya aku menyadari
Terima kasih matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten. Kekadengan sampun dongkap titi wanti wekdalipun tabuh sekawan dereng saged ngaturaken atur pamundhut lagu sanesipun saged pun lajengaken sareng total. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.